Dik. Enggak. Wong wis mariados kok sik gak dik ae. Kok ae mulai kerja. Aku mi sampean iku lho ambune kok enak. Piro iku regane? 50. Wow. Dik, jare mulai kerja. Saiki. Yo ta. Mas, parfume sampean iku lho ambune kok enak. Piro iku regane? 50. Wow, 3,5 iki, Dik. Hah? 3,5? Iya, 3,5 juta. Parfum koyo ngene iki 3,5 juta. Iya, Dik. Lek iki 4 juta. Parfum lo ngawangi 4 juta. Lah iku kabeh lek kene ta, Mas? Lek dijumlah gajiku sepeda motor. Ya kene, Dik. Lapo sampean iku tuku lo ngawangi larang-larang. Wong parfum sing murah ambune enak lo yo akeh. Tapi kan yo selera, Dik. Percaya ora. Dia ndoke tak pepene, Mas. Dik. Enggak. Wong wis mari ados kok sik dak ae. Engko ae mulai kerja. Koyok genok dino maneh. Mas, mie ndang dimaem. Lah sampean gak maem pisan ta? Aku gak kulino mak misuk, Mas. Maem mo titik-titik. Wis sampean ae. Tak bilang iki lho. Wis, Mas. Ayo maem titik. Bismillah. Dik, aku dino iki tak kerja yo. Ya sampean kerja lho, Mas. Temenan. Kok sampean ngamuk? Lah lha apa sih ngamuk? Masa anak bojone kerja kok kate diamuk? Enggak apa-apa sampean kerja. Makasih sayangku. Sama-sama. Aku budal kerja sih yo. Iya, Mas, hati-hati lho. Kalau sampean pengin apa-apa sampean telepon aku. Pengin apa-apa ya apa sih, Mas? Ya pengin tuku apa, mam apa, aku tak gojekno. Walah, gampang lek aku. Sampean mulai kerja jam piro? Paling aku mulai kerja jam 3, Dik. Oh, iya ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kesel lah, Mas. Lumayan, Dik. Dik, saiki uripku wis lengkap, karir lancar, pulang ke rumah pada satu wanita. Yo iki lho tak goleki kenyamanan hati. Mas Kral, keluarga sampean iki lho yo. Kok misah-misah, kok mencar-mencar, kok dolinan monopoli. Ya ngono ku lah, Dik, akibat broken home. Wong tuwa sibuk ambek pekerjaane dhewe, sampai-sampai terlena dengan kedekatan anak dari keluarga. Berarti urip iku sawang sinawang yo, Mas Kral. Gak semua tentang kehidupan orang itu sesuai dengan penilaian dan penglihatan kita. Betul. Dik, jare mulai kerja. Saiki. Yo ta.